Bismillahirrahmanirrahim. Faslun haida faslun utawi iki kon fasal suci fi dzikri syai'in dalam tersuci milayan sing pira-pira kanan al mutanajjati kang najis wa mal perkara ya turu kang suci apa mak minha saking alayan biti bagi lan sama wa mal perkara la turu kang ora biasa suci apa ma wajudul maitati lan tawi kulite batang wajudul maitati lan tawi kulit lantai pira-pira kulite batang kuluhai sekabehane julur maitah iku taduru kang bisa suci apa ma biti bagi lan sama iku sawan padha iku taduru kang bisa suci apa ma biti bagi lan sama iku taduru kang bisa suci apa jildin biti bagi lan sama sawan iku padha uga fidalika dalem mengkono taduru bagi maitatu makul lahmi utawi batangi hewan kang den pangan daginge wa ghairi salian makul lahmi wa kaifiyatu dabagilan utawi tata cara nyamak iku injae yen den ilangi apa fudul jildil leluhane kulit mimma sang perkara ya finu kang basenake apa ma ing jildin minadam sing getih wa nahwian sepadane dam bisa iklan suci hirifin kang sepet kaafsin kaya babantu terengkuli wal kang senajan ana apa hirifu sepet iku najisan kang najis kadar kiamen kaya teledoro kafam ku cukup apa kaunil hirifu najisan di bagian dalam nyamak ila jildal kalbi yang kulita asu wal khinjiri lan celeng wa mal murkara tawalata kang lahir apa ma min huma saking al kalbi wal khinjiri au min ahadima utawa salah siji al kalbi wal khinjiri ma'ah yawan sertane hewan tahirin kang suci fala yaturu mengko ora bisa suci apa jildin bidi bagi lan kelawan den sama wal maitati lan tawi balunge batang wasa'ru lan rambute al maitah iku najis wakadha lan iku kaya mengkono al-maitatu asy'arwa apa al-maitatu batang aidan al-maitatu tai batang aidan hal male iku najisatun najis wa uridal dan kerapake biya kelawan al-maitah apa azailatul hayati wan kang ilang uripe biwiri dakaten kelawan sakliyane belian syariatin kang bangsa syariat falas tasna mengko ora den jabake hina idin dalem nalikane urid apa jane ludakati widongane hewan kang den beleh idara jendel nalikane metu apa janin min batni umbi saking wetenge mboke janin maitan hale mati li'annahu krana stune janin li'anna dakatahu krana stune belane janin iku fidakati umihi dalem belane mboke janin wakada lan iku kaya mengkono janin apa kaya saliyane janin kaya utawi saliyane janin minal mustasnayati sang pira-pira perkara kang den jabake alamat kurati kang tutur fil mabsutati dalam pira-pira kitab kang den jembar-jembarake terangane semestasna nulin jabake min sa'rul maitati saking rambute semestasna nulin jabake apa ma min sa'ril maitati saking semestasna nulin jabake samusnah min sa'ril maitati saking rambute batang apa kauluhu dawuhe kemusnah apa kaulahu ing dawe kang sonef ilal adami angin manungsa iku ilal adami angin manungsa fa'in ilal adami rupane ilal adami angin manungsa rupane ilal adamiya maknane ilal dawe ilal adamiya maknane ilal adamiya angin menungso ifa insya'rahu tegese mangko sedune rambute al adami iku tahirun suci kametati kaya batange al adami faslun fi dzikri syai'in min al ayani
al-mutanajjati wa ma la yadhuru minha bidibagi wa ma la yadhuru. Pasal ini menjelaskan tentang sesuatu dari benda-benda yang terkena najis, dan perkara yang bisa suci dengan jamak dan perkara yang tidak bisa suci dengan jamak. Wajuludul maitati kulluha tadhuru bidibagi sawaun fi dzalika maitatu makul lahmi wa ghairihi. Dan kulit bangkai itu bisa suci dengan sama saja dengan bangkai yang bisa dimakan dagingnya dan selainnya. Wa kaifatu tabaqian ja'a fi hudul jildi mimma yafinhu minad dami wa nahwiya bisya'in hirifin ka'afsin. Dan cara menyamak itu dihilangkan lebihan kulit yang bisa membusukkan perkara yang bisa membusukkannya seperti darah dan sejenisnya dengan sesuatu yang sepat seperti daun kelor. Walau kana al-hirifu najisan kadarki hamamin kafa fi dibagi ila jildal kal kafa fi ila jildal kalbi wal khinziri wa ma tawalada minhuma aw min ahadima ma'a hayawanin tahirin fala yadhuru bi dibagi. Dan walaupun sepat itu najis seperti kotoran burung merpati, maka cukup digunakan untuk menyamak, kecuali kulit anjing dan babi dan perkara yang lahir dari keduanya atau salah satunya serta hewan yang suci, maka tidak bisa suci dengan jamak. Wa maitati wa sya'ruha najisun wa kadal maitatu aidan najisatun urida biha ajaitul hayat bi ghairi dakatin syariatin. Dan tulang bangkai dan rambut bangkai itu najis, dan demikian pula yang dimaksud bangkai itu najis dan demikian pula bangkai juga najis, dan dimaksud bangkai itu hewan yang hilang nyawanya dengan tanpa disembelih menurut syariat. Falastasna hina idin janinul mudakati idha kharaja min batni ummihi maitan li anna dakatahu fi dakati ummihi. Maka tidak dikecualikan janin hewan yang keluar dari perut induknya dalam keadaan mati, maka sungguhnya janin tersebut mengikuti sembelihan induknya. Maka ada ghairu minal mustasnayati al-madhkurati fi mufsati, dan demikian pula selain janin dari perkara yang dikecualikan yang disebutkan dalam beberapa kitab yang luas keterangannya. Semastasna min sya'rul maitati qauluhu ilal dami fa in sya'ruhu tahirun kamaitatihi. Kemudian Kemsonah mengecualikan dari rambut bangkai dengan perkataannya kecuali manusia, yakni maka sesungguhnya rambutnya itu suci seperti jasadnya. Faslun utawi iki kon fasal suci fi bayani ma dalam bertalak perkara yahrum kang haram apa istimalu amrunake ma minal awani sing pira-pira wadah wa mal perkara ya turu kang bisa suci apa istimal wa bada alam ya juzu kang wenang apa istimalu ya juzu kang wenang apa ma Wabada alam miwiti sapa Kyung Sonef bil awali klan kau ya juzu kang menang apa istimal wabada alam miwiti sapa Kyung Sonef bil awali klan kawitan faqala mangko dawuh sapa Sonef wala ya juzulan ora wenang fi ghairi daruratin dalam salian darurat li rajulun kedhe wong lanang aw imratan taw ngaten apa istimalu saena merungunak suci min awani dhabi sang pira-pira wadah mas wa fidati lan perak la fi aklin ora dalam mangan wala fi surbin lan ora dalam ngombe wala ghairi lan ora saliyane aklin wa surbin wa kama rumulan kaya oleh haram apa istimalu amrungunak perkara dukira kang den tutur apa may haram kang haram apa ittihadu ngalapma min ghairi istimalin saking saliyane amrungunake fil asahi ing dalem kaul kang luwih sahih
wa yahrumulan haram aidan halmalih apa al-inau wadah al-matli kang den sepuh bidapin klan mas afidotin to perak in hasola hasil minatila saking sesepuan sayin siji-siji minatila saking sesepuan apa sayin siji-siji biar di klan mintakake al-ina ala nari atas geni waya jujulan menang apa istimalu ina ghairi ma ambar gunakake wadah saliyane zahab wa fidah ay ghairi dahabin tekes saliyane emas wa fidati lan perak minal awan sing pira-pira wadah anafisati kang edi kaina iyakutin kaya wadah inten wayah rumalan haram apa lina wadah al mudababu kang den tambal bidabati fidatin kan tambalan perak yuka birotan kang gede urfan bidabati fidatin kan tambalan perak kabirotan kang gede urfan kabirotun kang gede bidabati fidatin kan tambalan perak kabiroten kang gede urfan ing dalam kebiasaan lisinatin maring pepes fa'in kanas nangka lamun ana apa dobah yukabirotun gede lihajatan yukabirotun kang yukabirotan kang gede lihajatan kron hajat jaza mongko wenang apa dobah ma'al karati sertane kemakruhan au saghiratan tawa cilik urfan dalam kebiasaan lisinatin maring pepes kurihat pengkot makruhake apa dobah au lihajatan tawa kron hajat fala tukramu ora makruhake amadobatu dabi anapun fala tukramu ora den makruhake apa dobah amma dobatu dabi anapun tai tambalan emas iku fatah rumungka haram mutlakan kelan mutlak kama kaya perkara sahahahu ing milang-milang sahih ing ma kama kaya perkara sahahahu kang milang-milang sahih ing ma sapa an-Nawawi Imam Nawawi. Faslun fi bayani ma yahrumu istimalu minal awani wa ma yajuzu. Pasal ini menjelaskan tentang perkara yang haram digunakannya dari beberapa wadah dan perkara yang diperbolehkan digunakannya. Wa bada bil awali faqala wala yajuzu fi ghairi daruratin li rajulin aw imra'atin istimalu syai'in min nal awani ada bi wa fi dhati la fi aklin wala syurbin wala ghairi ma. Dan yang sunah mengalit dengan perkataannya dan tidak diperbolehkan dalam selain darurat bagi orang laki-laki atau perempuan menggunakan sesuatu dari wadah-wadah emas dan perak, tidak untuk makan dan tidak untuk minum dan tidak untuk keduanya. Akama yahrumu istimalu ma dzukira yahrumu ittihadu min ghairi istimalin fil asahi. Dan seperti perkara yang haram digunakannya perkara yang sudah disebutkan haram menyimpan dari selain menggunakan dalam qaul yang lebih sahih. Wa yahrumu aidan al-ina wal matliu bida bin au fidatin in hasola minatilai syai'in biirdihi alan nari. Dan haram juga wadah yang disepuh dengan emas atau perak jika sesepuan itu menghasilkan suatu dengan cara dibakar di atas api. Wa yajuzu istimalu inna ghairi ma ghairi dahabin wa fi ghairi dahabi wa fi dhati min nal awani anafsyati kaina yakutin wa yahrumu al inna al mudababu bi dhafati fi dhatin kabiratin urfan li zinatin fa in kanat kabiratun kabiratan lihajatan jaza lihajatin jaza. Dan diperbolehkan menggunakan wadah selain
dan diperbolehkan menggunakan wadah selain emas dan perak dari wadah-wadah yang bagus seperti wadah intan, dan haram wadah yang disepuh dengan emas atau perak, dan haram wadah yang disepuh dan haram wadah yang ditambal dengan tambalan perak yang besar dalam kebiasaan untuk hiasan. Maka jika tambalan itu besar karena hajat maka diperbolehkan. Ma'al karati au syawiratan urfan lisinatin kurihat au lihajatan fala tukrahu amadzhabatu dhabi fatahrumu talakon kama syahahu an-Nawawi, serta dimakruhkan atau kecil dalam kebiasaan untuk hiasan atau karena hajat maka tidak dimakruhkan. Adapun tambalan emas maka haram secara mutlak seperti perkara yang disahihkan Imam Nawawi. Faslun ayat faslun utawi iki kono fasal suci fi istimalati siwakin dalam mempergunakan alat siwak bahwa dari siwak iku min sunan wudu sing pira sunah wudu wa telakulan dan gunakake apa siwak aidan halimalih alama ing atas perkara ya ustakukan dan gawe siwakan apa bima min arakin sang kayu arak wa nahwi sepadane arak masyiwaku lan ta siwak iku mustabun kang den sunahke fi kulli halin dalam saben-saben tingkah dalam saben-saben tingkah wala yukrahulan ora den makruhake ikut apa tanjian kan makruh tanjis ila wala yukrahulan ora den makruhake ikut tanji apa tanjian siwa wala yukrahulan ora den makruhake apa siwa tanjian kan makruh tanjis ila ba'da zawali angin dalam sawise lingsire srengenge liso imi kedhe kang puasa fardhon saum au naflan tau sunah wa tazuluna ilang opol karat makruh bi huruf syamsi klan huruf srenge wa tara lamile sapa Nawawi Imam Nawawi adamal karahati ing ora ana makruh mutlakon kelam mutlak wa huwa ndawi siwa iswaku tegese siwa iku fi salasati mawadhi'a ing dalam iku fi salasati mawadhi'a ing dalam telu pira-pira panggonan iku asyadu leh banget apaan istibaban amre kusunahan min ghairiha saking sakliyane salah satu mawadhi dua salah satu mawadhi iku inda dawil famin dal malikone wa tutuk min asmin sangi azam kilakan dan ucapake wa apa huwa sukun tawilan dawa sukun tawil maknane huwa tawi azam kesukun meneng tawilan kang suwi wakilan dan ucapake apa huwa tarkul akli dawa tarkul akli maknane huwa tawi azam iku tarkul akli tinggal mangan wa nama kola lan angustine dawuh sapa kemsnaf wa ghairihi lan ing lafat wa ghairi maknane wa ghairihi lan saliyane azam lias mula drapun yen ta mengko apa ghairi taghayyurul fami ing uwai tutuk bi ghairi asmin klan tanpa azam kakli dirin kaya mangan perkara kang deni ambu karin kang den sengiti min saumin sang bawang wa basalin lan brambang wa ghairi man saliyane saumin wa basalin wasani lan ta kang windu iku indal kiamin indal malikone tangi ail istiqati tegese tangi minanomi sang turu wasalisu lan tawi kang pindelu iku indal kiamin dalem malikone jumendeng ila salati marang salat fardhon ing fardhonane salat au naflan au sunah wa itakadulan dadi koko pesiwa aidan hal malih fi ghairi salah satu dal saliyane telu alamat kurati kang den tutur mimma sing perkara huwa kang utawi ma ikumat kurun kang den tutur fil mutawalati ing dalem pira-pira kitab kang den dawa-dawa keterangane kaki raatul Qur'ani kaya maca Qur'an wasyiroril asnani lan kuning pira-pira untu wa yusanu lan den sunake iku yen yen to niat sapa wong bisiwake lan siwa asunata ing kesunahan wa istaqalan yen to siwakan sapa wong biyamini klan tangan tengene wong wayab da'alan wiwiti sapa wong bil janibi lan arah-arah al aimani kang tengen min fami sang tutuke wong wa yumirahu lan yen to ngobah-ngobahake sapa wong ing siwak ala sakfi al halqihi ing atase payane gorokane wong imroron kelawan
bali latifan kang alus wa ala karosiyat rosyi lan ing atase untung bame wong. Faslun fistimala latiswaki. Pasal ini menjelaskan tentang kegunaan alat siwak. Wa min sunanil wudu'i Pasal ini menjelaskan kegunaan alat siwak. Wa min sunanil wudu'i wa itlaqu aswaqa aidan falama yustaku bihi min arokin wa nahwiha dan arokin wa nahwihi. Dan siwak dari sunah-sunah wudu dan digunakan siwak digunakan juga atas perkara yang digunakannya dari kayu arak dan sejenisnya. Masyiwakum stabun fi kulli halin wala yukrahu tanjian ila ba'da zawali li shaimi fardan aw naflan. Dan siwak disunahkan dalam setiap keadaan dan tidak dimakruhkan makruh tanjis kecuali setelah terbenamnya matahari, setelah tergelincirnya matahari bagi orang puasa baik fardu atau sunnah. Wa tazulal qaratu bi qurbis syamsi wa tara an-Nawawi adamal qarati mutlaqan. Dan kemakruhan tersebut hilang dengan terbenamnya matahari, dan Imam Nawawi menguli tidak ada kemakruhan secara mutlak. Bahwa iswaku fisalati mawadi'a satu istibaban min ghairiha dua an inda tawir fami min asbin kila wa syukun tawilun lakila huwa tarkul akli wa syukun tawilun lakila huwa tarkul akli. Dan siwak dalam 3 tempat itu sangat disunahkan dari selainnya, yaitu yang pertama ketika berubahnya mulut dari azam dan diucapkan azam itu meninggalkan makan, dan diucapkan juga azam itu diam yang lama, dan diucapkan juga azam itu meninggalkan makan. Wa inama qala wa ghairi lias mula tawil fami bi ghairi asmin kakli diriin karihin min saumin wa baslin wa ghairi ma. Dan perkataan Ibnu Sunaf lafaz ghairi itu mencakup berubahnya mulut dari selain azam seperti meninggalkan makan mempunyai bau menyengat, seperti makan makanan yang mempunyai bau yang menyengat seperti bawang putih dan bawang merah dan selainnya. Masani idal qiyami ail istiqati minan naumi wasalisu idal qiyami ila sholati fardhan aw naflan. Dan yang kedua itu ketika bangun tidur, dan yang ketiga itu bangun mau sholat baik fardu atau sunnah. Wa itakadu aidan fi ghairi salasati al-madhkurati mimma huwa madhkurun fil mutawalati kafiratul Qur'an wasfiraril asnani. Dan siwak jadi kokoh juga dalam selain 3 yang sudah disebut perkara yang sudah disebutkan dalam beberapa kitab yang panjang keterangannya, seperti membaca Quran dan kuningnya beberapa gigi. Wasana yan wiya biswaka sunata wastakab yaminihi wa yabda bil janibi al aymani min famihi wa yumiru ala sakfi al kihi imroron latifan wa ala qarasiyat rosihi. Dan disunahkan ia berniat untuk bersiwak untuk melakukan kesunahan, dan ia bersiwak dengan tangan kanannya dari arah yang kanan dari mulutnya, dan ia menggerak-gerakkan siwaknya pada langit-langit tenggorokan secara berulang-ulang yang halus dan atas ujung gigi geraham.